pemirsa, alhamdulillah lanjut ya pemirsa. Ndek sore sepedae wis dijupuk ngiras-ngiras karo udan-udanan dekne. Dadi iki mulai dina iki Dwi wis pengen nganggo sepeda neh pemirsa, soalnya wis suwe banget ora iku. Ora usah dicincin koyo ngono. Lah dadi iki Dwi ora mangkat pemirsa. Lah berhubung Dwi njaluk iki sepeda dibrodoli pemirsa ya. Dadi iki versi barune Dwi. Bocah nek pinter ki mesti koyo ngono pemirsa. Dadi goncekane kok nyoplok, slebore kok nyoplok, dadine kaya ngene. Hati-hati ya sik. Kono tuk ngarep. Kita kasih tahu. Aja dicincing ngono mendek sik ah. Wih. Aja mbok cincing. Lah, kayak ngene pemirsa, iki wis sepeda gaul. Kowe wis rangkepan? Wis. Iki dadi gaul pemirsa ya. Brundur. Sik. Hati-hati ya, pinter ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok aja lari tese. Pakai roknya dicincing bering lah. Ora ndandono lak gak. Oh gak. Ora toh, kan ketutup. Lho ketutup. Mbah. Rupane ireng kok wi. Ya wis karek mek mbok cincing ngantek kono ya Sarah. Hati-hati ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iku pemirsa ya. Dadi iki wis jebule iki dekne mau mangkat sekolah nganggo sepeda iki mbiyen kuwi jebule iki sepeda iki sekoke apa-apane kuwi kendo pemirsa oklek-oklek. Dadi ra kena dienggo, tapi ra wani kondo mae pemirsa. Berhubung wis suwe banget terus lagi kondo. Tak kena apa wijane kok ora gelem nggo sepeda ya ono ya ini. Terus kondo, kok jadi sengeni ya ora. Mari kuwi kondo nek sepedae kuwi rusak. Nggon pedale pemirsa. Dadine iki wis didadakno. Lah iki wis kena dadi dheke wis mangkat dhewe meneh. Tapi yo matu-matan pemirsa nek Dwi kuwi yo engko kadang yo lagi 2 dina, 3 dina kuwi yo wis ngalem meneh njaluk diterno. Jere bingung, kalesane bingung nek ndekek sepeda kaya ngono pemirsa. Ya wis ditunggu maneh mengko. Nek Dwi pas wis bali sekolah, mulai sekolah. Sik. Waalaikumsalam. Pulang. Bagaimana kabarnya? Piye? Enak sepedae? Enak. Tapi iskine mlebu. Apane sing mlebu? Roke? Mlebu ning? Mlebu ning? Ayo lali. Sik. Iku di-review sik tes-tese aja ceplok sik. Wis ngono cah Dwi. Astagfirullahalazim. Aku tak dekek. Dijewer, dicantolno. Wis gak dienggo ning ember. Aja kek ember sik mek urung mbah. Dijewer sik. Bagi pemirsa, akhirnya Dwi wis mulai sekolah. Iki sepatune seperti biasa. Wis mulai nek numpak yo glodak-glodak. Apa asline iki Dwi iki piye yo? Gak iso alus pemirsa. Nek numpak ki koyo cah lanang. Gladak-gladak. Oh gale mbah. Piye neh? Monggo. Dijupuk kabeh. Ayo di-review. Mari kita review. Kita review nilene. Kebalik ora iki mae? Kebalik ora sae? Alah, keadaan. Kebalik. Lah iki kita review tes pelajarane Dwi ya pemirsa. Iki mbah ijek mbah urung, mbah wis entek ya pemirsa. Wis entek. Wis diwene kabeh? Jerem Apa nih? Lagi? Oh, lagi pemirsa. Wis engko tak kuncir. Wis tak review. Iki Pendidikan Pancasila 97. Jajar kene ndelok engko di-review.
Terus yang pendidikan agama Islam dan budi pekerti 85. Kok gak enak sing 100? Ayo terus. Nah, iki padha ae pesen SSN sekolah Sik. sisan Sik. Mak tak teko. SSS ki apa? SSN sekolah sisan ngaji. Oh, sekalian ngaji piro? 85 padha ae. Terus lanjut. Nek sing Sakno kabeh engko dilebokno kono disimpen. suruh sapa ora sing satu. Hah? Enak sih. Enak sing 100. Mari kita coba. Ini bahasa Jawa 97. Dudono 97. Ini matematika 87. 87. Alhamdulillah Ini apik-apik. bahasa Indonesia 97. Terus PJOK 100. Seni rupa 100. Gak ada yang salah. Seni rupa bener kabeh. Bener. Alhamdulillah. Terus Bahasa Inggris 100. 100. 100-nya telu. Terus tembok sithik. Iya. Iki kan mau 100-nya berapa? 3. telu. Alhamdulillah. Dungokno wi yo. Nek iso kalau bisa Pedan karo batur-batur gue janjian. janjian ning ndi? Ujung talan. Nggone sapa? Nenah bisa. Nafisa iki sapa wi? Nek Mbak Titus. Walah, aja ado-ado lho yo. Ora. Mulai jam piro? Karek iku. Loh. Kemang tugasnya wis Iya, mulai jam 12. Ya Allah wi. Iki saiki jam piro? 11. Berarti 1 jam. Tenan lho yo. Iya. Oke. Jalke. Heeh. Jalke. Dolanke kok. Amun, wi dungokno. Ning Pak sepeda aja ugal-ugalan. Awakmu cah wedok. Ora ugal-ugalan. Lah ngono ki apa jenenge? Gradak. Kok iso sing halus? Ngene. Iya lah. Sang banter. Kurang banter. Ora usah ugal, alon-alon kok nek tiba. Nah, wis kaya ngono ki pemirsa. Wis mulai to. Beres sekolah diselehno seragame langsung wis semayanan karo koncone pemirsa. Karo Nafisa. Nek muni ape bontot apa? Iki bontot sing saka Gunung. Walah. Betul. Iki mah isi tahu. Isi sayang. Kayaknya tahu tak. Nah, iki pemirsa, iki Dwi dapat alhamdulillah dapat makan dari pemerintah kuwi lho pemirsa sing anak-anak sehat apa piye sing dikasih sarapan. Jadi iki sing gak gelem sayure pemirsa. Alhamdulillah berhubung gak digawa jenenge arep dipangan koneh pemirsa. Alhamdulillah anak wedok nilainya alhamdulillah yo lumayan. Nang enak sing 50 malahan. Apa sing 50? Vali wong talang. Terus saiki ngene kuwi. Awakmu nek iso yo. Kan awakmu wengenane kan ranking 3. Kan saiki ranking 2. Heeh. Saiki kan ranking 2. Nek iso sing ranking 1 kuwi tututono. Insya tututono dadine. Kudu harus belajar. Ngene niate, aku kudu iso. Semangat, kudu semangat. Aku kudu iso. Nek ora iso belajar neh ngono. Jadi kan jenenge apa? Jenenge wong kan gak ngerti ya pemirsa kan berusaha. Jadi muga-muga ae engko insyaallah muga-muga anak wedok iso nggudak sing ranking 1 soalnya maune ranking 3 dan alhamdulillah ranking 2. Saiki gak nek ranking-rankingan mok sing paling gedene apa sapa ngono. Paling gede piye? Kok paling gede rankinge? Paling gede kuwi. Kan nilene. Iya, sing paling akeh kuwi terusan Nek ngomong dungokno nek ngomong iki tangane sing nguteng. Wah
yo ngene. Sing nganteng. Sik, Ndang. Saiki piye? Hah? Ndang, piye mang? Sik ora ana ringking, tapi nek kelas 1 jek ana wi. Iya. 1 loro telu. Tapi saiki wis gak enak. Sik gak enek. Karo jarene guru gak enak. Dikandani saiki gak enak rengkengnya tapi yang paling besar. Ngene wi anane kandha gurune gak ana ringkinge. Iki Engko maaf pemirsa ya. Maksudnya ngene wi gak dituturno karo guru kok didelok karo ibu-ibuke dhewe-dhewe. Dadi kan yang ngerti. paling rapote nek rengkeng. Sapa mongko nilainya sing paling banyak sapa di antara murid berapa? Muridnya piro? 23. Di antara murid 23 apa 24? 23. Berarti sing siji metu pindah. Oh, terus kadek kadu. Jarene niku pisanan 24. Pindah Di antara murid 23 kuwi itu kan iso didelok masing-masing. Ngene aku ya aku cek mending ini lah kan. Kok maksudnya ngene wi didelok di antara ya wis lah serba repot aku nek karo anak wedok pemirsa. Iki engko ibuke iki cara mono padha ndelok dhewe-dhewe wi ya ning rapote ngono kuwi. Sebelah kok diledeki. Ning rapote iki didelok dhewe-dhewe dadi kan kemungkinan ya pemirsa bu guru ki gak penak arep nyebutno siji lan sijine. Dadine iki ora disebutno lantaran ngono mang kemungkinan ya pemirsa. Dadine ben dideloki ibuke dhewe-dhewe. Dadi ben seumpama nilainya ngene ben tambah semangat belajar. Sing elek ya malah luwih semangat nek belajar kaya ngono. Nek sing apik ya aja lali, engko terus ora sinau. Tapi sakjane iki Dwi tau sinau ora le. Pemirsa nek pas ana mase sinau pemirsa diwarai. Tapi giliran gak enek mase ya gak gelem sinau. Soale piye neh ya mae ya saking pintere dadine ya alhamdulillah. Seperti inilah pemirsa ya. Kita mbok pangan sisan. Engko Iki isi tahu. Bismillah tak jajali. Lah wong iki lho. Isi tahu isi pemirsa. Sayur tahu isi. Iya wis ngerti cuma kan keras gak telepon tahu isi. Mak 2 hari makan gratisnya kurang 2 hari lah. Kurang 2 hari. Iya, jarene buruk. Iya kan ngantek iku kuwi, maksudnya seminggu kan ping pira kuwi lho. Gak terus. Mosok ah? Iya, mak kurang 2 hari tok makan gratisnya. Wis apa? Wis bar. Apa nanti? Betul. Kita review sepeda Dwi pemirsa. Yuk. Nenek salah omong, tingkah laku, perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali. Agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Buat Mas Aris, terima kasih banyak sudah menyempatkan bermain ke tempat kerjanya Mas Andi. Salam sehat selalu buat semuanya.